Yuk sepot dados. Sekar Gaduk Indonesia. Mbak Imas ngadeg ka wong ayu. Lindo Darsono. Untuk pertama aturno Kitir Sumilir wong ayu menika pundutan saking Mas Yono Sound System Terop Pulirejo. Ya, kayang apa? Diaturke. Yuk, dados. Sekar Gaduk Indonesia. Boe Naco. Pak Muidi Pagu Kediri. Mas Bibit Padangan, Mas Eko Kayu Srikaton, Mas Agus Tuban Monitor dari jarak jauh, Mbah Tirulor Wilujeng Dalu, Ngembara